golek isi podang jenar mangke kula nyuwun gending kutut manggung versi Bukesi. Nah, nggih. Katur sedaya para perangkat lan karyawan kula matur nuwun saking Pak Bandi. Ya. Yo gandeng iki lagu klasik tur dawa Slendro Menyura. Iki didhisikake ning sing nembang aja Bukesi dhewe. Kudu ana regenerasine. Upamane sapa? Nadyanto Pak Pantoyo Pak Lurah kira ngersake bintang tamu ning iki tak tambahi dhewe ya kuwi genduk Lintang Kairo saka Kediri. Wah ngono. Ya Lintang Timpuh kaya ibu Timpuh. Nah lek ngono terus keju sampean kok. Nah, apa yen pengen rada dhuwur njajal anu iki dingklike. Heeh. Nah, lek kurang dhuwur jukune dingklik nggen tamu kono kae. Ayo. Nggih. Nah. Sugeng dalu Bukesi. Sugeng dalu Pak Dalang Cahya Kuntadi. Wah iya. Alias Ki Dalang Goib. Ayo ngono kuwi. Yo srepek sik Bukesi sing nyindeni. Ya, Menyura. Yen Bukesi apik lumrah wong dosen. Saiki genduk Lintang njajal mbagekne sing padha lenggah. Ayo, sampean kondang sinden santun. Nggih. Dadi tata krama, tata basa mesti apik. Ayo. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Ibu. Waalaikumsalam. Nggih, wilujeng dalu dipun tepangaken nami kula Lintang Kairo, Bapak Ibu. Nggih, kula kelas gangsal SD. Kula saking Karangdinaya Kopong Kediri Pare, Bapak Ibu. Nggih. Sampun. Ingkang gerah panu kadas kurap kutu air. Nggih. Napa niku, Bapak? Malah mie korek ngoten. Sampeyan kaya bakul jamu lek ngono kuwi ya. Nggih, ta, Bapak. Nggih, ning rapopo apik terusno Cahayu. Nggih. Nah, terus piye terus? Sampun. Oh, nano bareng tak lone bakul jamu terus sampun. Bocah sak ungkus kaya ngono kok ya wis kondang. Ayo kelas pinten to, Nduk? Kula kelas gangsal SD, Bapak. Nggih, kelas gangsal SD Bapak. Nggih. Mbok rasa ngangge bapak terus ngono lho. Nggih. Nggih. Gangsal SD. Bapake namine sinten asmane? Muhammad Kusnun. Muhammad Kusnun. Kusnun. Nggih. Ibuke sinten? Kristinawati. Sampeyan kok pinter nyinden bapake dalang? Sanes. Lho, pengrawit, Sanes. yoga, Sanes. seniman. Sanes. Lah apa tukang golek wedi? Sanes. Lah napa? Sadean ayam. Oh, satean ayam. Nggih. Njur apa nduk? Ndoke apa ayame sing di apa didol? Ayame, Bapak. Ayame. Nggih. Oh iya, ayam apa? Ayam. Ayam sori. Mboten semerep. Oh, ora perlu. Sampeyan ora perlu ngurusi pitik ya. Sementing sampeyan nyinden sing apik, ora perlu ngobar nyinden mlebu ning kandang pitike dideloki ora perlu ya. Nggih. Nggih, ibuke sinden. Sanes. Lho, Budayawati. Sanes. Seniwati. Sanes. Lah apa? Tukang derep. Sanes. Napa? Penjahit. Penjahit. Nggih. Oh, dadi lek enek ayam kulite suwek terus dijahit karo ibumu ngono ya. Iya. Mbae mesti sing seniman mbae.
Mboten wonten. Mbah Putri, Nggih mboten. Mbah Kakung. Mboten. Lah kowe duduk turun seniman kok iso nyinden iki sebabe apa? Nggih remen nguri-nguri budaya Jawi, Bapak. Oh, dadi orang mikir duit ya, Nduk ya. Mboten. Luar biasa elok, elok. Sing tak gugu rembugmu ya. Dadi upamane engko ora disangoni aja sambat ya. Ora entuk protes ya. Nggih niku kahanan. Kahanan piye? Kok mencela-mencele jare nguri-uri kabudayan. Maksudnya kahanan piye? Upama ora diparingi karo Bu Gesi ngono piye upamane? Nggih. Nggih mboten semerep, Bapak. Mboten semerep. Nggih. Oh, nggih, nggih. Sampean ra perlu ngrembug dhuwit nggih ta. Saru diniati belajar sing pinter, nggih. Sampean ra perlu ngrembug babagan dhuwit. Wedine karo Bu Kesi ora diparingi kebangeten lho ya. Ra ketang nggih tuku pupur ya, Nduk, lumayan 75 ya, Nduk ya. Nggih. Iya, luar biasa. Yo diwiwiti alon-alon. Ayo. Bu Kesi wis kondang sinden Kutut Manggung, saiki njajal karo digabung kolaborasi karo generasine karo anake wedok ya kuwi Lintang Kairo. Oh iya, yo Lintang sik, Nduk. Ya sampean sik, ya. Nyolong petek anake bakul pitik kaya ngono suarane kae. Rendho. Masya Allah. Karo para penonton, para pamriksa sampean mau digeploki. Nggih. Ngerti sebabnya? Napa? Sampeyan kok dikeploki karo penonton ngerti sebabnya? Mboten. Mergo sangat mengapresiasi, sangat apa kuwi jenenge antusias, seneng atine krungu karo suarane sampeyan. Nggih. Mosok ora matur nuwun karo penonton. Nggih, matur sembah nuwun sanget nggih Bapak Ibu. Nggih. Nggih. Awit sampun ngeploki kula. Napa? Awit sampun ngeploki kula. Awit sampun ngeploki kula. Nanging apa arti tepuk tangan? Apa arti tepuk tangan? Apabila tidak ada saweran. Apabila tidak ada saweran. Ora wi guyon ya, Nduk ya. Nggih mboten. Wis tak anggere swara apik aja karo 100.000 kecekel kowe. Iki lho. Nggih Lintang. Nggih. Gede banget iki. Tidak sembarang uang iki. Engko kangge sampean. Nggih. Ngono kuwi. Alah. Pak, ya Allah, bojoku kok kreatif men ya. Kok pek apa piye, Nduknya? Oh, gedek. Ayo. Terus, Nduk, ya. Ayo, Nduk. Paraku Warane nek. Arsa ho
bocah ajaib lah iki. Ayo kelas 5 kok kaya ngono. Yo saiki genti mbok-mbokane yo. Ayo. Yo lah. Mboke maksude. Aja sia-sia to. Karo aku jaman sik pacaran biyen, saiki biyen kita apa, saiki kita apa. Biyen nyeluk aku Mbak Kesi sayang. Saiki Mbak Mbok. Awas lho nang omah ra tak paringi kapok. Sampeyan aja kleru lho Bu Kesi. Mbok. Simbok to tegese. Lah, itu adalah nama panggilan orang Jawa asli. Wah, leres. Jadi zaman saiki ngundang wong tuane ibuke mamah ngono iki janjane kurang apik. Api ya simbok utawa ibu lah. Nah, zaman saiki mamah, malah cara saiki anak-anakku nyeluk gurune Miss malian. Miss Sambar, Miss Ira ngono kuwi ya ampun. Ayo kuwi tenan. Malah Miss sih saiki. Ayo. Yo Miss Kesi, yo nang. Lintang. Nggih. Ibu Kesi suarane piye? Jujur wae. Nggih sae. Lho genah lek saene sae sing piye ngono lho. Nggih cengkok-cengkoke suwae Bapak. Oh nggih ya Ibu, ngono ya. Cengkoke sae. Sampeyan favorite sinten to? Sinten favorit? Nggih Bunda Sukesi Rahayu Bapak. Bunda. Nggih. Kaya akeh men ta celukane. Mbok Bunda Miss. Iya. Saiki anak wedok ngono kuwi ya, Nduk. Nembangane, Nduk. Sik nun sewu Nduk, gelangmu ki apa to Nduk kuwi? Napa niki? Napa niku? Nggih gelang Bapak. Nggih lek mundhut teng pundi? Dateng wayangan. Oh teng wayangan. Nggih. Nun sewu, regane pira? Nggih niki 4.000 Bapak. Ya ampun. Sindeng kondang suarane apik, gelange 4.000 piye to Nduk? Ora kepengin nganggep gelang sing emas ngono kae. Nggih sampun gadah dateng griya Bapak. Ora dipamerke ya Nduk ya. Lah kuwi sing jos ngono kuwi. Aja niru sinden-sinden sing ya. Kuwi angger gelange anyar diluk-diluk kukur-kukur kaya mak krompiang ngono kuwi. Tenan lho tang lintang nang nggenku ya enek. Nggih napa? Bumbon gelange anyar. Dadi bumbone diolak-alik krempiang-kremping ngono ki terus. Delalah bakul bumbone iki ya duwe apa mas-masan ning diengge untu. Ngono ki enek. Lah pamer dhisik sing tuku bumbon ki ya iki pira ta bayame sak unting pira sawine le seger krempiang-kremping ngono gitu. Akhire saka gregeten bakule nyaure gandeng untune iki lak emas 900. Kabeh do pamer ora. Iya. Ning perlu dicontoh sampean ngono kuwi ora perlu angge mas-masan. Kaya sampean Mbak Umi barang ya gelange mung bolah. Nek lek sinden liyane lho kaya ngene. Mencirit kabeh mencorong kabeh mergo kae iki monel. Ayo.
ngenyak ora. Apik. Nggih. Yo, Bekasi ganti, yo. Ayo. Saiki sing manggakne anak wedok ya Lintang. Monggo Sampeyan yo nate suarane gerok nate. Nggih nate Bapak. Lek gerokno tanggapan mboten? Nggih pripun nggih ningali keadaan Bapak. Oh, lek pas ra duwe dhuwit ya tanggapan ngono ya. Oh iya ningali keadaan. Apa-apa keadaan. Iya, Demen tak jawab, Nduk. Engko ning Nganjuk tanggal 18 saged mboten nggih ningali keadaan, Bapak. Apik yen gerok leren ya, Nduk. Ora ngunjuk es to? Mboten. Alhamdulillah. Gorengan mboten to? Mboten. Wajan panci mboten nggih? Nah, nggih, ampun didahar niku panas. Nggih. Iya. Terus, Nduk, sampean Nduk, terus Nduk. Manggung Mimik sik mboten? Mboten. Mboten, nggih istirahat riyen gentos Miss Casey. Ayo. Monggo Miss, ayo. Mitra Kang Mi lenggahipun para pamreksa sedaya. Nggih, wilujeng Bu Kesi. Ayo. Yo, angkat sik Bu, sampean dhisik Bu ya. Bengi wengi
Lintang. Iya, Dek. Omben nono ata omben nono manu kutut ata omben omben Aku? nono Aku Putri penonton dan elok wah dan jas kaya ngono kuwi sik lha sing sebelah kono gur guyu tok ra melu yo piye khusus sing sebelah kono Pak ayo Pak D Mbok D ayo ditanggapne wayang karo Pak Lurah ayo khusus sebelah kono sinden pitu yuk kono yo ngono yo jiro lu Iya. Aduh, terima kasih elok Mbok D sing ngangge kudung luar biasa yo untune kari loro. Nggih, panjang umur Mbok D nggih, panjang umur. Sabar giat momong putra wayah, ngoten nggih. Ampun nesu lho nggih kula gojeki. Nggih. Ampun rabi melih nggih. Ayo. Bu Kesi lanjut ya. Kon dhuwur, Bu. Miner Hatta kutute Pak Lurah. Nah, ngono no. Kutute Pak Lurah atrapakan Putri. pakan Putri. Pur. Iki nggen angel, sampean wani? Nggih, insyaallah Bapak. Wani ya? Nggih. Nggih mergo iki minir. Ayo, jajal coba kaya apa. Lek sampean iso tenan, tenan, dikek bonus Bu Kesi 100.000. Ayo. Bapak
Iki dipendet. Matur suwun Bapak. Iki go pisan apa ora? Mboten. Mboten. Wah nggih. Nggih tumbas mboten payu nggih. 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 Ngono. Ya saiki genti dicontoni ora perkara iki kok pornografi ning pancen cengkoke kudu kewek kudu milangoni. Ya. Aduh, Bukesi ya. Aduh. Aduh. Lae Pak Dialang. Nduk Lintang. Ya, sesuai dengan karaktermu. Aduh. Ayo ya. Aduh, alai wong ganteng. Ala. Ya terus nah, ayo. Supados selarine saya semangat, saya sregep le sinau, kagem penonton nyuwun tepuk tangan untuk Lintang Kairo. Nggih, matur nuwun. Dibacotake anak wedok Umi Hafifah. Ya, iki ana pundutan podang kuning Nah, iki gandeng sampean ratune podang kuning, lah sing ngaturke sampean mesti sangat trep menjiwai. Iya, ya. Diri ya. Ya dibawani sik Ya. Nadyan wujud temong paksi nane halus manis nangsa golek isi podang jenar ibu bunga nyanding bisa dadi Oke, lanjut podang kuning Umi Hafifah. Ya. isu awan ning omah wis rasa uyunan jelek sing tak sayang
dijak jaran ra gelem dadi ya ayo elok Umi Mania. Terima kasih. Ya palungguhan iki ndonga bebarengan supaya entuk kasuwargan ing besuke kunci surga, Nduk. Ya, kunci surga. Miftahul Jannah. Monggo, Cok, dados. Neng donya uripe mong watara mula padha sungkema ring Gusti Kang Maha Kuwasa anut piwulang suci sarta pituduh agama. Sembah nuwun.